Iki Pak Omae. Lah ndi nocong cewek em? Lah iku Pak ning gene kono. Ayo Pak parane. Dek. Mas sentet, wis tak tunggu kowe lho Mas. Pak, kenalno iki lho pacar Wayu ning ngene. Kula bapak Mas sentet, Mbak. Nggih, Pak. Dek. Emangnya sampean dhewe ning omah ta? Oh gak Mas, aku mbek mbakku nek jero. Lha emang ibu nek endi? Ibuku nek pasar. Oh nek pasar. Lagi belanja ta? Iya. Ono apa Mas golek ibuku? Ngene lho Mbak, tujuanku mrene karo anakku le. Iku pengen silaturahmi, sekalian pengen kenal karo keluargamu. Lah sampean moro rene numpak apa, Pak? Iku Mbak, numpak motor. Motor elek ngeniku. Mbak, kenalke. Iki Mas Entet, pacarku. Dekne rene arep ngelamar aku, Mbak. Ngelamar? Sek bener iku sek endi? Moro rene arep silaturahmi penglamar. Sek jelas ngono lho. Arep ngelamar aku, Mbak. Kowe ku bento tapi leh, Dik. Rupane wae tak kenal pet gosong ngono kok senengi. Ora cocok karo kowe. Aja koyo ngono, Mbak, gak sopan. Kowe iku leh, Dik. Bocah ayu, pinter, kok seneng karo lanangan model koyo ngene iki. Kowe iku cocoke karo wong sugih, ora kayak gembel ngene iki. Kowe nang ngerti ibu bakal dikon minggat kowe. Ayo, Cung, mulai ae. Awake dhewe niate silaturahmi malah kelakuane koyo ngene. Ya wis, ndang minggat kono, ndang mire. Ojo sampe kayak bertamu to omahku. Tamu to omahku iku dilarang wong miskin koyo kowe. Mire kono. Deloki, ibuku wis mulai bakal diamuk kowe. Matur suwun ya, Jeng. Sami-sami, Mbak Yu. Iki ono apa? Bu, tak kandhani. Mosok adek api dilamar wong rupane koyo ngene iki. Dilamar? Iya. Fitri, iki jane sapa? Bu, kenalke. Iki Mas Sentet, pacarku, Bu. Kenalke, Bu, kula Sentet. Pacar? Pepek nanti sunen jero. Gage aja suwe-suwe. Iki kok tipake obong lho. Aja guyang guyu kok diobong tenan kok iki. Alergi. Fit, ibu leh ngandani kowe wis ping pira, Nduk? Ora kitung-kitung. Kowe karo Mbak Yumi iki nek golek pacar iku, siji, nilai dulu penampilannya, bagus apa ora, rapi apa ora, klambine merek apa ora. Kudune iku ya barek, sugih, duit ya akeh. Lah ya Put? Iya. Kan aku ibu jadi kecipratan. Tapi Mas Entet ini baik Bu, tulus karo aku. Tulus? Ya jelas tulus lah Fit. Masuk wong kaya ngene seneng karo kowe kok gak tulus. Ya matanya picek iku lho. Lah wong dekne iku lho seneng kowe ibaratnya nemok berlian. Kowe enak temen nemok berlian. Kowe iku lho speknya spek bidadari. Lah kuwi spek ruji-ruji. Lah iya, Dok. Iya, Bu, bener. Lah iya le. Lah terus iku sapa? Niku bapak Mas Sentet, Bu. Lah bocah iki rene kok ngajak Pak Ane. Jane ana perlu apa, ek? Bu, dia mau kan wis tak kandhani, moro rene ape ngelamar. Aduh ya Allah, ngantek gagal fokus aku, Dok. Dok, mangke wis ngomong yo. Aku kok ngantek lali gara-gara rupane iki lho. Pak, Pak. Sampean iki kira-kira gaweane apa, Pak? Pak. Oh, kakek ane tenan malah bisu. Nek tak delok kok penampilane kira-kira ya gaweane iki ra genah. Paling gajine iki sedina engko tuku blonjo Gunung Pasar ora cukup. Ya? Delok ya, Bu. Rupane bapak karo anak. Rupane blawus. Sulas, rolas, podo-podo ngelingseng. Kayak montore, ireng glowing. Oh alah, berarti Rene ku numpak iku. Iya, montor elek niku, Bu. Fit, matam pancen wis picek kok.
dikandani ning golek pacar iki sing berkelas sithik ngono lho. Lah iya lah ngene ku. Ndang putus wae, ngenteni apa kok. Ku pengen iki lho ngaji ditutupi rambut ae ngene dirungokna nek ana wong ngomong. Madepi aku jek. Krungup ora? Mbak Yu mau ngomong apa ki krungup ora? Dek mau lah wis tak kandani, nurut aja bantah wae. Saiki cah kuwi ndang diputus. Kowe nek ora nurut wong tuwa, kowe dadi anak durhaka. Kowe nek durhaka, mlebune apa? Yo neraka. Ndang diputus kono lho kok. Nggih, Mbok. Mas. Sepurane yo, Mas. Kene putus wae, aku ora iso mbek kowe. He. Senengan kowe. Dudume anakku. Dilapi. Iku apa ya kira-kira bersih tangane? Ana kumane kok malah dadi penyakit. Tipake rasa dimekemek kene dibuak. Kok iso e. Kok pengen krungu ora? Mas. Sepurane yo, Mas. Kene putus ae. Aku mau dadi anak durhaka, Mas. Kok ngono, Fit? Lah kowe lagian yo bodho ni aku kok, Mas. Loh. Emangnya aku bodho ni kowe apa, Evi? Lah jaremu rene arep go mobil. Lah kok malah nganggo motor elek iku? Heh, Mas. Kowe iku lho yo. Nak rene ame seneng anakku. Aja lah nggawa ngono kuwi. Anakku loro iki tak kongkon golek bojo paling ora tumpakane iki Brio, Civic, Parejo. Parejo. Pajero kok. Ilat ketekuk. Pajero. Ora koyo montor ngono kuwi. Glingseng. Ora tau diumbah pisan. Wes kono ndak mulai. Tak kandani le, omahku iki orang menerima tamu miskin kayak kowe. Put, engko wong lur iki nek wis muleh, langsung gage nanti saponi dipel. Beres, Bu. Mak karo anak. Sampeyan iki aja mangkel lho ya, aku ngomong kaya ngene iki mang. Aku asline gak gething, gak piye-piye. Aku iki malah ngandani apik kok ya. Dadi besok kowe terutama nek nyedhaki wong wedok iki kudu ana modale. Modale adalah sugih. Iya toh? Iya dong. Dadine iku ben berwibawa sedikit gitu lho. Mosok mbeh ngelamar wong wedok gawanane montor kaya ngono ki. Ya? Heeh. Ana ajine blas. Mosok modal miskin. Muni HP-ku. Ndile. Sopo cah? Lah iki. Assalamualaikum, Mas. Duh. Masa wis tekan? Ancer-ancer ya. Sampean engko kan mlebu iki kan kaya mlebu iki to. Dalan gang iku ana tulisane blok janda iku ketaranane. Nek omahe, omahku pokoknya gede, Mas, omahku. Madhepe mengarep. Aku ora mudeng no, Mas. Iya, madhep mengarep. Terus ketaranane iku ana iki. Kebon, pinggirku kebon. Iya, tanah kosong maksudku iku. yo, ketaranane neh iku nang omahku iku ana nganu wong loro rontok rupane kere-kere ngono lho, Mas. Iya, kere. Mas. Tak tunggu. RT-ne RT 3, Mas. Iya, ana tulisane blok janda pokoknya. Iya. Ya wis ya, Mas, tak tunggu gak ya. Waalaikumsalam. Sopo, Ibu? Pepone iku lho. Iki mono wong kaya, Nduk. Sing ameh tak kenalno karo kowe, karo Adim. Engko nek wis tekan kene, terserah ndekne apa milih Mbak Yunit atau milih Adine, bebas. Ya wis tak ngono aku tak ganti baju dhisik. Oke. Sing cantik. Beres pokoknya.